Garwa Purwanira Carma lulang jroning tinatah sinungging ngrenika jalma jamanipun malih nyulah anggulari ing agama agamaning budi luhur kelir ginelar bidane jagat lare warmuti kang menggusa rasa suci tegese jagat duweni sifat suci tan ngrepetan pring dedosan Besanono dosaya mung saka pokale manungsa blinjong gambaring pemandang srengenge kalawan rembulan ketemu minangka bumi gendha kemrang minangka keketeking jejantung gendhing kalawan tembang kegambaran ing bunga kalawan susah dalang minangka dutaning Gusti nyolahake wayang pralampita wayangan ngagesang sarana gambaran ing pakarti inggih menika pakarti awon miwah pakarti ingkang sae kangula singkara ingkang bagus tinulado kinaro kanggo sanguning urip jalaran sapa kang disoringana wahyune bakal sirna karenane wayang esuk dikukut mancing jroning kotak ora beda kaya sirane menungsa mung bedane wayang mancing kotak sesuk ana dienggo meneh nanging yen menungsa mancing jroning kotak iki ngono pikantuk pengadilan sukses kok kang kalso jagat iku mundhut mringko ing pakarti tetolong saking donya tanana bareng langgeng mesti bakal sirna padha ana dadi ana sawisana mripring asal ora ana ing kono menungsa kudu ngerti sejatine donya bondo derajat pangkat tanpa ring ngaji apa ing ngaji Bego paling ing sore sarta budi pangkat luhur kang migunani tumrap bebrayan agung Sare kang kowe kawipun dina ing kang didosa purwa Bego marang sawijadi dosa 10 purwa kawitan Bedang jauting ing kasungan ing angkasa kasung wing pratikan ing samiwan guru raras Ratan kadi glaring negaring Astina ya negara Gajah ya liman Benawi ya negara Kuro Janggala Pancangawun jung pasurgir gempah rimah loh Jinawi Toto Kerto Turaharjo panjang dawa samane Punjung luhur kawibawane Masir Samudra Wukir Gunung Mangiwake Benawi mengeraken arga ngenaken pasab binan ngenaken bandaran ageng Sebarang jajane jerotan jepit dhuwur buku senturado pun karane Tebi samya temiyung celak samya manglung tan karana geni barang murka tuh karana kaprabawan tetungguling praja nang jejuluk Sang Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana ya Prabu Anggendari Suta ya Prabu Tripamangsa ya Prabu Gurupati Monang lenggau tering kursi gading dampar kencana Binari pitingin sarwana liman bambut pramudani sinebaran sari-sari ginondo itu cepat kasuri Kandung sanipun ingkang pamaning palasa jenengan nggih kremati hari semuni ya pati Anggendara mati Sri Gantal mati ya pati hari Suman Kaya Praptanira nalindring ngawangga Sang Prabu Karna Basucena ya Raden Suratmaja Suraputra Sirambung mengrawipun panditing pertapan sekulima nenggih Hanjiwang Durna Terasiku Boyonoyo Sang Pandita Joko Wiaswanipun Raden Karna Marga Gambar Pasukan ngantos Panorakan Jawi Boyo-boyo Pangkat
Wayang lagi yo Sumarang Prenenggo Laring pori yang ono Siraman yo mandoyo segaring kesmo Jalatri kapitaning Surya tiling wangowo so membor saking sari Resan Sagaran Alindra Lelo Presan Sagaran Alindra Sumbing Kasmara Dewa Dewa Tani Dewa Tani Suming Sanganorono tualon Tangantingko Ngantingko Selengkau nongkur sikating kampar ketrono kapur perkatus pegeni romani rosun wiji mangaroso kaki paran pawartane paman paman resbuni paman nabi manggi sripon mantuko tan manggi pambengan setunggal menompong ambo pilih menggali lempat swanipun ingkang paman kapotonga sumangga jonglo kapronga sumangga talingan siang pantoro rapi cawet sawedeng tanda dungir sampun laduati kadron menapa ngaturaken dusraja sakit kula srakaken naga kumandha lika naga dening kula kumandha galak
Lek mandi dalai sarpa mandi tanyot marang pendhite dhewe paman. Hukum Raja Mati nglodaken Raja Dendha. Raja Dendha nglodaken adil pangapura murid tata titilan tentrem gesangipun paduka pamanarya. Kenging panuwun ingkang datang mapa pindang saking sikadarmanipun paduka nggih. Keparing ingkang paman ngaturaken pangabekti mugi konju. Rawana anggenipun ingkang putra nabi. Boten namung bojo aslinipun ingkang putra, monggo katur paduka paman. Yen kapundi sing ndadosaken jimat pariping kang sapéning paman tansah nglungaken jonggo kula niringaken karana. Kakang Prabu Karna sareng paduka paring kekereng ngaturaken kasugengan. Ngaturaken pangabekti katur konjo paduka. Kakang Prabu. Kalengke kalinggo gambudosipun tramanipun Yai Prabu tak raka muring kamangga Yai. Mboten namung puja pujasripun ing neraka. Kakang piye Yai Prabu Yai? Kapundi sing ndadosaken jejimat. Monggo katuran dinaraken kanthi paredekaring penggalih. Nggih, ing neraka namung tansah nglungaken jonggo kula nilingaken karana Yai Prabu. Bobo perempuan sampuripun paduka rawuh kula ngaturaken kasugengan so ngaturaken pangabekti konjo bobo. Konjo. Kaya godhong manyar-manyar manempring gantil putih kisone. Beleguduk suara kebon manyar-manyar jangan gendot rasane asli. Kepengin lendot ning rasane isin. Konjo. Anak Prabu Duryodana marang rasing manah kula kang sarta lega dening paduka menika paring sikantor sungan dhateng ingkang bapa ngger mboten namung bojo aturipun ingkang bapa katampi anak Prabu kapundi wonten ing pusaka ndadosaken kawibawan kula kang sarta tentreming manah kula laras mekaten ngger menapa ingkang dipun ngersakaken menapa badhe ngersakaken pamejanging ilmu sastra Jendra Rayu Ningrat sastra cetha pangrating biuminal konal gajah barok melirik prakitik deleng geseng ngajungi wong tok mati jimat kemat yang buntut penjalin pedok buntut kadal jalan do bledek ojo plastik kresek wadhe mbrek donya sampun kula sami-sami saken wiwit wau nggih kula menika sampun nyamisaken ubur apiring jimat kang sarta ilmu mbok pilih panjenengan ngersakaken dipun mecah monggo kantun patuh dinten ingkang miunggan Kambil babagan menika monggo dipun sekecaken nanggenipun lenggah. Nggih. Kang Bapak ngelungaken jangga kula nilingaken karna. Karana marma Jogaya bocah prayoga Wiswati. Meluburaken sabdanipun paduka Koko Prabu suwanci-wanci wonten dawuh. Kenging tansah ngelungaken jangga kula nilingaken karna. Mulang rene kok jalma ratu jalma ratu mujunggo tandar bedi saking negeri manca tuwek ana mas citeman pawitan mau sama kalanggi wali sama kang kangen wayang menungso
Prabu. Salaminipun kula menika jemeger wonten ngastina minangka dados Song Agung. Wong salwangsul kula mireng. Ini cok sinten nalindring kecondhoan wahyu menika badhe dados nalindring kagungan kawibawan. Wingko ketinggal kencana ketinggal wingko. Nanging kenging menapa dewa menika boten adil kalian kula. Saben-saben wonten wahyu tumedhak saking kayangan wonten ing Mercapada ingkang saged nampi menika kadang kula para Pandhawa. Kurawa menika setunggal kemawon boten enten ingkang saged nampi wahyu. Menika menapa saking kalepatan kula, menapa saking anggenipun adik-adik kula para menika boten nyenggoyong anggenipun kula menika jemeger dados nalindra. Yayi kanugrahan saged tumedhak wonten ing Mercapada cok sinten nggayuh kalian tumedhak wahyu menika kedadipun lampahi tapa jaba srana resi lan gentur Yayi. Waradinipun tapa menika menapa? Seneng ngirangi dahar, ngirangi sare, madang longan, turu longan, bawa nafsu pun ngantos dipun umbar. Cok sinten ngumbar bawa nafsu menika badhe cangket kalian tumindak kanista. Ning menawi para nyenter bawa nafsu menika badhe nampi nugrahane Gusti Yayi. Nglampahi japa waradinipun menapa manembah ing ngarsane Gusti lumantar agami kapitadosan ingkang sampun rinasuk. Agami kapitadosan ingkang sampun rinasuk upami benten agami boten menapa-menapa. Waton ampun wadan-wadanan. Awit menika nuwuhaken dhateng cecongkrahan. Tok sinten rukun damel sentosa wong sing jeneng congkrah mung arep marai bubrah. Mekaten Gangga Prabu. Waradinipun resik menika ingkang resik menapanipun. Lahir lan batinipun ucap lan temindakipun sampun ngantos cekak. Dene gentur menika temen sapa temen kundune menangi teman. Lampun Yayi Prabu menika saged lampat tapa japa srana resi gentur cetha wahyu menika badhe tumedhak wonten Praja Ngastina. Mindere pawarta wonten pendhita ampuh mesanggrah wonten Gunung Gunarunggu. Wonang peparab begawan Kesawa Sidi menapa kula pantes nampi wahyu Mandrama. Pantes ya. Ahoke. Kunjo paton Ngastina wonten donya panjenengan pantes kecondhoan wahyu. Nego ahoke piye?